wis ndelok tok itu. Raja Majapahit kok. Berarti. Oke, arune iki kotane. Iki jeneng-jenenge wong. Iki rajane Raja Majapahit ki lho. Kiai penting. Raden Husain. Mandalika. Sisilah Syekh Haji Nawawi. Disar-disari. Kowe gambare kaya carok. Nggo ngono apa sih kupluk ireng. Brawijaya 5. Lah iya. Iki kok ngisik iki sira kok lagi kene lho. Kok iki sik anu. Iya, betul. Dangkele kok iki. Iya. Kerugian berarti nak. Iki cara biyene wong kenthek-kenthek kok gedhe kabeh ya. Iya. Lho wis kowe ndelok kowe. Sugih ilmu. Dhisik kuwi kowe ndelok kowe nganu kopi mburi kae to. Kuwi dhisik kan kali. Kuwi di gara-gara akeh sing do ninggal dipuateni karo Mbah Nawawi iki. Kuwi dhisik kok kali gede lho Pak kuwi. Gara-gara penduduk kene akeh sing do ninggal to. Dipateni jadine jenengane Kali Mati. Nah, sing ki loro ndi ki? Ki karo ki. Lah iki sing nang kene. Nah, sing nang kene kan iki to. Heeh. Iya, sing ki karo ki ndi? Lha iki anake. Oh. Ya kene ya. Kok iki to kok iki. Kok sisi lagi anak-anake. Kok tunggal darah kabeh. Sing Berarti terakhir ki berarti kene kudune kan iki ngene. Lah ya kuwi heeh. Ndak mundane ngomongin nak sing Muhammad yo Mbah Nawawi iki cuma kan ndeknen kan keturunane kok iki. Tapi kaya aku nyambung gak karo ngono iki. Ya tetep nyambung karo sing roh. Istilahnya lho wi aku yo kiai kowe kabeh aku mbek cilikku yo mbek cilikku yo kuwi tak guru kabeh.